Wus tumeka wahyaning mangsa kala demawaing kodrat sipating jalma titaing Bathara nenggih kepareng dani daup suci panggih risakat mojo Cinandra kadya cantruka munya mung wing padaratan. Singgah kala suminggah durga kala sumingkir ana padhang temrawangan ngemu surasa teja manter sasada lanang kasunyatan tejaning dat murweng dat purbaning kawasa mbuka duwaraning wardaya telenging cipta risangat mojo ingkang samya bebalangan gantal cinita dadya manunggal cipta rasa budi miwah karsa upakarti ingkang kinarya laju darmaning daup suci panggih risangat mojo wus samekta ora pepeh pindha sata manggih krama yayah konjeming bantala risangat mojo pinanganten putri sumembah sumungkem dhateng araka garwa gantelaning nala ingkang wenang Pranata laju darmaning Bale Wisma kepareng mrepekipun nangken ndagalaing mriku wijining puspa ingkang manca warna ugi wijining ponengan tiga kapidaking padha pecah sakala pinangka tumangkaring wiji dadi lajaring jejaka tumaruna sinartan kenya ing sempun kepareng arasa uwal saking panggula wentah mandhiring pribadi angganta lajring Bale Wisma mugi tansah sembada numpusi jangkaning palakrama risangat mojo pinanganten putri daya miji sampeyan dalem maraka garwa kinarya pamberating salwiring sengkala saru siku durgama sesuci murih ngenya pinangka nahkodaning baita enggal upal saking salwiring ratuning jagat satemah manjing pinangka Amirul Mukminin pinangka imam wonten madyaning Bale Wisma kang wus ginantra sinerat wontening arat pradata agung wus kepareng sah mungguing rat pradata agami dalasan negari wewengkon kapenewon sawangan Kitagara Magelang hadining Arum sumendhe purbaning kawasa ingkang nggelar nggulung lumadining jagat yen to pratelan tresna ustumiba jejaka ingkang wenang Pranata jejering garwa Prameswari pinangka wrangka Bale Wisma ngembat watang ngaputung ngejum gumbala ruwet murih ing samangke ngenya lumaksana ambyur dhateng samudraning gesang tansah jinangkung babaning kawiryan tinebihna saking salwiring saru siku durgama wewalaking jagat tansah manggya bagya kelawan mulya wiwit ori kalenggan punika tumekeng kukuting ayuswa datan pegat ing katresnan yen to datan purbaning kawasa ingkang tumangkar kanthi babaring tekti
gegir kanipekatun ori sanget mojo daya inembanan sindur ingkang dumadi cahya artna dalasan seta riwata inembanan sinduri sangat mojo kanthi lon-lonan tinuntun arahing kautaman jati kebareng minggah wonten ing dampar pinasri denta sasana pinajangadi nenggih sasana bimalda ori sangat mojo pinanganten sarimpit ginarebek arepat pepunden winastan pepunden catur ori numpaka adining pagesangan lumading jagat sampun gula mentah paring kekucah wawarah moreh sembodo tulusa mangge diah utama-utamaning gesang arikalanipun mancik alam tengah alam madya nambut guna silaning akrama gothek ing para winasis pangibadahan ingkang lestantun menggih pangibadahan hamengku jejering katresnan ngiras pantres tumangkaring wiji tumuwuh awaris keluarga ing tembatan mangun katresnan rikalanggan punika tumulih ngadani upacara bobot kelawan timbang ori sangat mojo pinanganten sarimpit riwusnya sembut manjing wonten ing sasana pinajangadi ginarebek sangganing para pangayap ri sangat mojo manunggaling kelawarga padukuwan bangsal ketundan pagesinartan padukuwan gumuk jati sawangan rumpaka nyawiji manunggal bandol krompol numpusi jangka jangkaning tresna ori sangat mojo den pangking pamidangan kanan nglawan kering kinaya pratandha yen to panjenenganipun bapa wiyarna datan keparang bedak-bedakaken punika putra pribadi punapa dene putra mijil mantu wis parinengka kadidene putra pribadi dok ing nguni Nawa Candra Dasari kagembol wonten ing garba ori kalenggan punika semanjing alamadya daya sinengkakaken ing aluhur pinangka raja dalasan Ratu Sahari kalenggaken wonten ing dampar pinasri denta ingkang sampun kebak arahing astungkara panjurung pandonga tumelonging gulu hamung muhung purbaning kawasa wiji dadi tumangkar pinangka garising katresnan ori sangat mojo pinanganten sarimbit satemah bagya mulya ori waca sembodo kenya hangadani upacara tanem jero pinangka pratandha yen to jejering kakung kumedah-kedah tatak tanggung jawab tumekeng endon daya ngadani upacara kacara kucur ingkang dumadi saking kacang kawak dele kawak beras jene mewah arta receh tertaning kawicaksanan tumurun kanugrahan pindhanipun nugraha sak wakul gedhenira ora mecek rejekinira siang pantaraning aratri kasok dateng ingkang rayi garwa muring samangke nggenya kepanlomban wonten madaning pasrawan agung tan kereng marang sak padaning gesang nampi kanugrahan wedagda kanthi surti nastiti kebak arehing pengati-ati ori sangat mojo pinanganten putri nampi kekucah kas guna kaya ingkang sampun asok araka garwa gantelaning katresnan
nggih nyoreh kebak pengati-ati tansah muhung babaring sabda panggula wentah kekucah saha wewarah payipun ibu sinartan bapa Wiyarna satemahing samangke tansah nengenaken genya mulih balaba dhateng sesami agung katresnan dhateng sak samining gesang saperangan baparing rejeki pinangka dana driyah ingkang winastan amal jariyah satemah berkah gesang istiqomah gesangira numpusi jangkaning urip ingkang kebak arahing berkah maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Wes kepareng widaddo ngadani upacara kacar bujur. Salbiring katibu pangrengga busana murih jangkep. Upacara darmaning panggih wineng kurang budya tilaranipun para kina ing kebak arahing pralam bangsa pralampita. Ori sangat maca pinanganten putri daya hang lolos pusaka ingkang mapan wonten ing bagus Widi Ramadhani pinangka pratandha yen to rikalanipun manembah tumanduk purbaning kawasa karana pepundhen sepuh winastan Pangeran Ngejawantah nenggih Gusti ingkang katon datan kinantenan babaring hawa kelawan nafsu nengenaken ikhlasing galih arsa sumumbah sumungkem dhateng ngrepat pepundhen ingkang Rama sinartan ingkang ibu pindha sata manggih krama yayah konjeming Bantala. Lang-lang engdriya mangung-mangung-mangungko Wanodya tamayung gambar arum sang kusuma dasar rembesing maduri jiling andana warih pindha saradula lupa sedakep salugu juga tumpang dengkul ngapurancang sumumbah sumungkem dhateng ingkang Rama sinartan ingkang ibu emut purwada senada ing nguni nawa candra dasa ari kagembol wonten ing garba rikalang-kalang menika semancik tatarening alam madya nambut guna silaning akrami lama ing pramada sembada tulusa manggiyah diah utama lir gemanti genya arsa srumbah sumungkem dateng ingkang Rama sinartan ingkang ibu kepareng pangudas maraning driya kinantha kadya sekar dandang gula laras pelok pathet nenem. Rama ibu kang luhur ing budi ingkang ngukir jiwa lan
raga kang agung pangoroban nane paring pituduh luhur rina wengi tansah angesti mrih rahayuning putra lulus kang ginayo pindha sinendhal mayang jroning kalbu ing sapepadanira dening Risangat Maja penangan yen sarimbit sakala tanggap tumanggap arahing sasmita pratelan pratandha purna laju darmaning upacara panggih ingkang wis kepareng rinumpaka agung sih palimirma babaring Hastungkara sagung para tamu minulya ing samanggih humiring Hastungkara jurung pangestu lestantun upacara petik citra pertiwimba sumangga kantuna manggih suka sagung para priyagung mekaten nangge wala mbo bilih pinanggiya kalepatan kekirangan diagung aksama ngiras pantos nderekaken laju darmaning upacara petik citra pertiwimba ugi kepareng swanipun kadang piranem kadang ingkang sampun pinijiring dharma pinangka kadang pramuladi kula nderekaken siyaga diri rumanti pakarti rumagang karya nglestantunaken pasugatan kunjuk sagung tamu minulya kantun manggih suka arahing upacaring sampun winengku dening para kadang pametri budaya gendhis campur sari kanthi mekaten laju darmaning suwuh gata panglipur mardika kunjuk kadang lawarda Raka Mas Kardi hadi carita nuwun sumangga kula dherekaken